Jadi dinggo dinding-dinding santai ngono, jarak-jarak dekat ngono sih lumayan bos, tapi dinggo jarak jauh helm iki ya toh. Helm iki ngono kerasa abot bos, nek dinggo jarak jauh. Dinggo jarak jauh ngono ora penak bos. Biar ku simpan rasa kecewa, biarlah aku yang mengalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sobat, kembali lagi bersama Came Moto Vlog. Kali ini saya akan review dan bahas helm KYT R10 seri 3. Jadi ya toh, helm KYT R10 seri 3 blue iki ngono rada telat bos dibanding warnanya sing abang. Jadi R10 warna biru model ini warnanya blue aqua. Jadi ya toh helm KYT R10 iki ngono kocone wis dak bos. Tapi iki ngono sik dorong fatty shot. Helm KYT R10 podo bos. Iki ngono diwenehi ventilasi kaya umume nang R10 biasa. Nang bagian dhuwur ya toh iki ana ventilasi bos. Kanan kiri. Terus nang bagian depan iki ana ventilasi bos. Nah, nang bagian buri ngisore sepuler iki yo enak bos, cowilik bos. Nah, iki. Iki ngono ya enak ventilasi nih bos nang bagian buri bos. Terus ditambah mana ventilasi bagian belakang sini bos. Lah, nang helm KYT R10 seri 3 ya toh. Iki ngono sepone empuk bos. Jadi helm nang R10 ya toh iki ngono empuk. Terus wis removable pad. Jadi spone gampang dicopot. Jadi spone iki gampang dicopot to ini. Jadi nek misale rusuh-rusuh ngono ya. Jadi nek misale rusuh ngono tinggal dicopot wae pas dicuci, ngono dijemur wis gampang bos. Terus nang helm KYT R10 iki ngono tali pengikatnya wis model mikrolok bos. Jadi cetekan, jemurin ini klik. Nah, kuwi nang helm KYT R10 bos. Jadi helm iki ngono wis sapati bos, dinggo riding-riding santai harian ngono wis luwe nyaman bos. Jadi helm iki luwe nyaman dinggo riding-riding santai. Terus nang helm KYT R10 iki ngono sik single visor bos. Jadi sik durung double. Beda karo helm KYT K2 Rider iku wis double visor. Nang KYT R10 iki ngono sik single. Lah, bobot helm KYT R10 ya toh iki ngono bobote 1,4 gram bos. Gitu. Jadi 1,4 gram ya toh. Iki ngono lumayan ringan bos. Gitu. Jadi dinggo riding-riding santai ngono jarak-jarak dekat ngono sih lumayan bos, tapi dinggo jarak jauh helm iki ya toh. Helm iki ngono kerasa abot bos nek dinggo jarak jauh. Dinggo jarak jauh ngono ora penak. Lah, nang helm KYT R10 ya toh. Iki ngono wis bersertifikat SNI Karadurti bos. Jadi wis terjamin original. Jadi kanggo dulur-dulur kabeh ya toh sing lagi nonton video iki, sing arep nang helm KYT R10 seri 3, helm iki ngono dijual di harga 400 ribuan bos. Kuwi lho. Dadi murah bos. Helm KYT R10 di harga 400 ribuan. Legendaris bos. Di ya wis semunae review helm KYT R10 seri 3 kanggo dulur-dulurku kabeh sing lagi nang omah sing lagi nonton video iki ya toh. Ojo lali cek wae deskripsi ngisore video iki. Tentune ojo lali di subscribe, aktifkan loncengnya ben dulur-dulurku kabeh sing lagi nang omah sing lagi nonton video iki ora ketinggalan update saka channel iki. Ya wis saya akhiri, wassalamualaikum, see you next time video selanjutnya. Ai biar surah sapa misi lewat, mungkin kau tak bisa jadi satu lewat. Ada sayangi kau bagaimanakah, hati tak bisa macam susah merdeka. Simpan cinta dalam pikiran, seperti awali hari tanpa kau. Ada sayangi kau bagaimanakah, hati tak bisa macam susah merdeka. Simpan cinta dalam pikiran.
tak pergi awali hari tak.